mewang sukmono mati luwih kono sasmintan ingsun jagat wasi saling upororo koko prabu katuran pinarak unggah ingin sekeco rawuh jengandika wonten negari Ndrawati koko prabu Baladewa jagat Dewa Batara jagat Pangestu Ngara Yai Ndrawati ya kaya surak orang prayoga raptane pun kakang ana ing raja ing Dwaraka pun kakang ngaturake pudyas pangastawaning pun kakang katuro marang Yai Prabu Ndrawati ih koko prabu kula pundi nggo jimat dayanono ing kasantosan bapa panembahan Durna katuran karaharjan rawuh jeng ngandika bapa ing Sukalima kandak blekuduk swalu gembol sumarante hawela lan muni geger tansah pinanginganing kawidatan ring sami kula sowani pun ing bapa ing Sukalima mangya widodane sekala sowan kula tebe saking rubita namung keparing ing bapa ngaturaken udya pangastawanipun ing bapa kunjuk ngersa paduka anak praping Ndrawati inggih bapa kula tampi karya bomba raos sing manahipun ingkang putra ing Dwaraka sasampunipun lenggah ing langkung prayogi ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang putra ing Ndrawati dene rawuh jeng ngandika bapa Mlembang Durna sumawana koko prabu wonten ing rejing Dwaraka koko prabu mandula Kresna iku wonten timbalaning adau wale-wale apa praptanipun kakang ana ing rejing Ndrawati iki sayekti ora duwe karep pribadi nanging pancen ana bab ya kuwi sumaning pun kakang ana ing rejing Dwaraka bareng lawan bapa Mlembang Durna mau sayekti diutus dening Yai Prabu Duryudana ana bab ing bakal ndak aturake marang Yai Prabu Dwaraka ya gandeng pun kakang tinemu taruna lan ana pinisepuh ingkang ndak kanthi ya kuwi bapa Mlembang Durna mula apa ing bakal ndak aturake mau lumantar bapa Mlembang Durna Yai Prabu Kresna koko prabu kasinggihan mekaten ing mekaten bapa Mlembang tumuntun laturi paring dawuh menawi dados wigatosipun dene paduka bapa Mlembang Durna rawuh wonten negari Ndrawati. Oh inggih, matur sembah nuwun, Ger. Ingin sepisan tuwi dhateng kawijenganipun anak Mas utawi anak Prabu Ndrawati. Dene dungkap angka kalih leres kendhinganipun anak Prabu Baladewa bilih. Sumanipun ingkang bapa ing Sukalima menika sayekti dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Supados nanjiaken dhateng pawarta ingkang sampun sebar warata saindenging jagat. Menapa inggih para nyata bilih paduka menika kagungan putra angkat inggih menika wujudipun pawestri ingkang sakmangke sampun dungkap dewasa. Ngibaratipun kembang hambabar gondo arum. Satemah kathah sakathahing kembang nedya anecep dhateng maduning sekar menika kala wau. Inggih, bapa Mlembang Durna lakar kalersan mekaten nembe kemawon kula menika pikantuk kanugrahan putra angkat ingkang sakmangke sampun mapan utawi sampun cumondhok wonten negari Ndrawati. Oh, dadi unahing ngaten leres nggih. Leres dengan iku anak Prabu menika kagungan putra angkat kasinggihan mekaten. Lajeng menawi mboten lepat ingkang putra menika kamparingan nami utawi pusaka asma inggih menika Endang Loro Tremon. Nyuwun pangapunten. Ingkang leres menika Endang Loro Temon. Ah, Loro Temon kok Loro Tremon. Loro Temon. Menika ugi leres. Inggih, kasinggihan mekaten bapa Mlembang Durna. Oh, lah menawi ngaten cocok kalian mlebet dados dawuhipun anak Prabu Duryudana. Bleh catosipun sowanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten negari Ndrawati menika. Nuruti penangisipun putu kula inggih menika wonten Semana Mandrakumara. Anggenipun sampun pinten-pinten Candra menika gandrung-gandrung kalian setunggiling wanita. Sareng Lesmana kula dangu, sinten to wanita ingkang ngandhatosaken bingung raos ing manahipun putu kula Lesmana Mandrakumara? Piyambakipun waloka prasaja jujur kalian ing bapa ing Sukalima. Bila piyambakipun gandrung kalian putri Ndrawati nggih menika pun Endang Loro Temon. Loro Temon lho Bu. Nggih nggih Loro Temon, Loro Temon. Bila lajeng kula nyocokaken wonten negari Ndrawati. Lah, gandeng samudayanipun menika sampun cocok. Tumuntun sak mangke wale-wale menapa nggih. Sowan kula menika nedhi ngebun-bun ing jangan jejawah sonten. Ing wigatos sowan kula menika namung badhe ngemis. Ngemis dhateng paduka anak Prabu Ndrawati wonten suka lilane penggalih ingkang putra-putri Endang Loro Temon menika mangke
badhe kula beto utawi kula boyong wonten negaring Astina ingkang wigati badhe kula jodhaken kalian putu kula pun Lesmana Mandrakumara menawi kepareng ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan tegesipun ngraketaken daging ingkang renggang nuntumke balung sing pisah antawisipun Darawati lan Ngastina mangke saya rumaket akhiripun kekadangan jernyatanipun sampun jodhaken putra paduka kalian atmajanipun inggih menika anak Prabu Duryudana inggih putu kula Lesmana Mandrakumara nanging menawi mboten luwun sewu lho nggih sowan kula menika sareng kalian ing neraka nalindring mandura Prabu Baladewa menapa kirang kiyat anggen kula mujo atur menawi sampun wonten seksinipun nalindring mandura Prabu Baladewa menika nggih anak Prabu Darawati sikra-sikra yen permana kanca sikra ngraken awang sesangka rembak marwa sing sangkatri gumulung mangrembak mangrembak ing wadya kurta kura rek kiri-kiri oh nanggono magawe gelari rawang-wang oh dumateng pasemana negara ing Darawati nalika semanten sami medhataken pangandikanipun Begawan Durna utusan saking negari Ngastina dinampi nata ing Darawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna dadya kendel legeg datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana melenggahi kanyup nangka wadu kanyup jarwa gantir wadu jarwa ngecokna durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangkep ing uriya sebar bonamu apa to kang dadi tarunane orang nomatan orang yang gajah mudus ke pantilan kejawi namung suwani pun utusan sekarang kadempel kirulah nolo garing kirulah petruk semalu kirulah bagong itu merojok tanpa harapan akar yo kaget kang samyo mulat Tungkur wayah kula jagat Koko Prabu. Nggih. Dereng ngantos paripurna nggih kula nampi pangandikanipun Bapa Penemban Durna. Menika mboten pangling. Menika panakawan mongko jangkep tiga nala garing petruk miwah bagong. Bal dal rusak tatanan. Wah, mongko wancine wis ana dhewe lho. Ponakan iki metune mongko yen wis wanci gara-gara. Lah kok dadi iki teng sruntul.
sowan ana ing negara Ndrawati. Mongko dudu wayahe. Jernyatane upama ngaturake bekti sarta ngaturake sembah lawan Sira Yayi Prabu Ndrawati, mestine lak ana wancine dhewe. Ning mbok menawa ana wigati. Tangi lamun para kawan sowan sore-sore ngene iki yen ora ana wigati, mesti ora bakal sowan timbal ana Yayi. Oh Prabu, katuran lenggah ingkang sekeca. Yo. Nulo garing padha kanthi harjo sak prataniro ana kawan. Amit pasang kali mantap. Dinebela ing loduri dumawaing tawang tuwang. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengeping pabedinipun ing abdipun nulo garing kunjuk kersa paduka Kanjeng Sri Prabu Sri Bathara Kresna. Jangkep temen. Toto wicaramu gunakake unggah-ungguh mekaten. Ingsun tampa pangestune ingsun tampanono kula pun ing jiman paripik. Dayanana ing kasantosan. Petruk Padharjo, pangestunipun Sinipun Ndrawati wilujeng bekti kula kunjuk. Umume dayoh ora ya eneng ngarepan. Lah kok iki malah terus eneng burine sing duwe omah karepe piye? Lah ya selone teng mriki kok ya. Ngajeng mboten selo, wonten mriki selane ya sapa anane. Iya apa kawan lho niki. Bagong Padharjo sak praptamu. Ngene nggih, pangestunipun Sinuwun Prabu Ndrawati wilujeng niring sambikala tansah winanting suka basuki sowan kula bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan. Ana wigati apa Petruk sowan mongko tanpa tinimbalan? Gandeng sing nyenguk teng ajeng niku nggih gareng. Kajenge garing sing matur sanipun Sinuwun Prabu Ndrawati. Israeng kuwi sing tuwa dhewe dadi talange ngatur lidah sinambung pengetikane bapak. Nala garing dalem. Ana wigati apa nala garing sowan mongko tanpa tinimbalan. Sepisan. Rasa kesusu reng, rasa kesusu. Kesusu iku mung kleru. Ing sepisan kepareng ngaturaken sembah pangabektinipun ing abdi nala garing kunjung sowan duka. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya ya ingsun tampa. Pangestune ingsun tampanana kula pun ing jimat. Dene tungkap angka kalih bali-bali menapa. Lujeng dereng sami kula sowan kula tebih saking rubet. Beda. Boten angka setunggal menapa kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya nala garing ingsun tampa. Pangestune ingsun tampanana. Ing salajengipun wiwit bidal saking karang kadempel sowan kula kalian Petruk kalian Bagong boten ketemu halangan setunggal menapa. Kepareng kula aturaken sembah sumangga ing mabekti kula kunjuk. Iya tak tampa pangestune ingsun tampanana ingkang tungkap ing salajengipun anggen kula lumampah saking karang kadempel diutus dening bapak wonten ing margi tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kula. Kepareng kula aturaken sembah mabekti kula kunjuk. Petruk nun kowe bae Petruk ingkang matur nala garing kok mung mubeng wae ora ndang tekan-tekan gone dek nek menyang nomor 1 ne kula saka omah wis dandan diting bareng kon matur ra iso dekno kaya ngono pengarep. Sabar ya neng, ora apa-apa. Aku wis biasa dirake ngene. Petruk eneng apa? Ingin sepisan kan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Lah kok padha. Lah nek matur kalih nas Nalindrom ini nek mboten ngaturaken sembah pangabekti mengko kleru. Iya wis ora dadi ngopo wae nggih. Dungkap mongko kali kula mrene namung dipun dawuh supados nyatakaken pekabaran ing binata mbok bakul sinambi woro najan boten dipun sadhe. Pawarta binandunging Karna. Menapa inggih para nyata Sinuwun Prabu Ndrawati menika kagungan putra angkat. Anak angkat nggih, angkat junjung. Ora angkat junjung Petruk, putra angkat iki putra nggonku nemu. Lah niku karo kula ngoten niku. Napa leres? Iya pancen kepara bener. Putri,
Iya Petro, pawestri tegesipun wanudya. Iya pancen keporo nyoto. Napa saestu nangaminipun Endang loro temon? Iya Petro, Endang loro temon. Wo, bener kok, Reng. Wah, nek pancen kaya ngono, Endang loro temon terus dimasak wae, Tru. Maksudmu piye? Endang loro timun, timun jenenge. Timun, temon kok timun. Oh, tak kira nek timun e. Mbok wis, Reng, wis lah melu omong. Wis jan kowe iki anggere melu omong iki janjane ngalahke aku lho malah ene. Endang loro temen terus iya Petro. Weh lah nek ngoten cocok kali ngendikane bapak. Lho, kok cocok piye? Mergi bapak niku ya duwe anak angkat. Lho, bapakmu darpe putra angkat. Nggih. Le nemu teng langgar nalika semanten bocah niku tilang-tilong kaya wong ora duwe kanca, ora duwe sedulur, terus dipek anak karo bapak. Dijenenge Bambang Sunat. Petro. Bambang Senet. Ora sunat. Senet. Nek wis disunat lagi disenet. Nengane ra. Kuwi lho, ana kaon kok ting dilajik kuwi lho. Gareng kok mlaku nang ngarepe ratu genah karo Petro ya anggape keraton iki ora ana tatarane wae piye. Ngereske kok ya. Nggih Bambang Senet. Lah, dumadakan Bambang Senet niku wancine wis dewasa. Terus Bambang Senet niku matur karo bapak, "Pak, kula pengin rabi." Lho, yen ngono bapakmu bakal duwe gawe mantu, nggih. Lah terus mau nalika bapak niku nari karo Bambang Senet, lah sapa le wong wedok sing kok tresnani. Kula niku ngimpi diladeni putri namanipun Endang loro temen ngakune saking negari Ndorowati. Terus bapak nyeluk kula ali garing kali bapak. Kong genahno sinuwun Ndorowati apa kagungan putra angkat ingkang pewangi Dewi utawa Endang loro temen. Nek pancen bener boyongen ning Karang Kadempel arep tak pek mantu, arep tak pek mantu, arep tak jodhoke karo Bambang Senet. Ngoten niku sing dadi dawuh bapak Gandeng Sinun Prabu Sri Bebetara Kresna sampun paring dawuh. Nek kagungan putra angkat namanipun Endang loro temen, mula dinten menika kula ngebun-bunin jangan jejawah sonten sowan kula namung badhe ngemis. Ngemis putra putri panjenengan badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel kula jodhoaken kalian Bambang Senet. Cekap semanten atur kula. Menawi wonten pepanggil ruba ulaturi paring dawuh, rubanipun menapa, pepanggilipun menapa, nanging menawi boten dipun paringaken sababipun menapa, kula nyuwun keterangan ingkang gumathok lan ingkang cetha sinuwun. Caca muntap lirik natap duka yayasinipe nekro kocak ngundarandir hidup nyomang olon soko wadhanani rombranang ing oh gondok belak gondok selalu gimbal sumaranti sumaranti hobelok hobelok Petro aja kaget aku yang mampake karo kowe ya Petro aku sing metoke karo kowe lho nyuwun pangapunten nembantuna kowe gatosipun menapa kok panjenengan kok terus lelenggah tengah jengis ini Prabu Ndorowati aku arep meneh wangsulan karo kowe wangsulan babakan Endang loro temon lho nyuwun pangapunten Endang loro temon menika putranipun Sinun Prabu Ndorowati panjenengan mboten dihak babakan Endang loro temon kosek kosek nang lesmana nang Gandeng Ndorowati kuwi dhisik durna mangane kowe lan kowe ngerti dadi wong pangertenmu. Yang prapaku ning negara Ndorowati iki sayekti uga nglamar Endang loro temen bakal tak dawakake Resmana Mandrakumara. Mula gandeng kowe tiba keri nggon musuhan ana ngersane anak Prabu Ndorowati. Kowe aja waton bisa ngucap dina samangka Endang loro temen bakal kaboyong ana ing negara Ngastina. Mula kowe ngalao. Mula kowe ngalao ora usah dadak mboyong Endang loro temen bakal tak dawakake karo adimu, anake angkat Semar Badranaya. Ora pantes ora satrepe. Yen to Semar kuwi ngangkat duit putra mantu mangka putrane Nalendra. Apa Semar ora ngilo karo gecoke? Apa Semar ora ngilo karo kanane? Mung gedhi bal mung pono kawan mung kere, mung wong mlarat kok pengen duwe anak mantu, anak ratu iki. Cecak muntah cagak cebol gaya bulan wutung metung kita. Yo. Yo.
dalan sekertane bawane iblis anak. Wah, Petruk, gembilo sirae, gleleng pacae, ilangi tata krama wani glandang karo bapa menempel kono. Hei, Petruk lereno ora, lereno ora. Terus sak niki gandeng kula ora entuk mungsuh. Sirmu piye? Ngecak piye karo aku? Wong sencaki ra melu apa-apa kok tok tantangi ngopo? Kajengipun mboten apa-apa. Kula malah seneng dipun tantang Lolo Garing. Habis entek e mungsuhe. Are mungsuh sampe iki. Nek rasa entuke wah ciloko kula. Lolo Garing aja edan. Kae kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Poko Prabu Baladewa malah sajae diwaneni karo Bagong Bapa Penemban Durna salah kedaden karo Petruk kae piye? Wah, jan wis. Nika pripun Ndara? Wis kok tak pisahe Lolo Garing kok. Kakang Pati Udawa brek. Are kaya dadi sinuwun Ndarawati. Dawuh Patih madi preke. Ndara secaki ampun meneng mawon. Awi gek nikah dirampungi kok malam. Awi, iya Nolo Garing, ampun kados larian kok Patih Ndara Patih udah ndak gegeran ora karu-karuan mengke. Menungso ora tatanan. Ratu ditendangi bokonge. Nganti gegeblak aku. Bawa kuno atas putih. Petruk kaya entuk panganan. Beras. Kula kaya ora setiti karo napa sing kula ucapke to bareng kula niku nantang karo Petruk ngunekke Semar wong gedibal 73 wong alon nyelami pan mong-mong kere. Petruk mripate saya abang. Kula dirangkul karo Petruk dilarak. Sampeyan dilarak karo Petruk kula nesu-nesu saking wonten ing Pasewakan Negaring Ndarawati. Mboten kanyoro. Boko kula saking mburi. Oh, sira wae jero ora timbang. Loh, Dimas Setyaki, oh edian kowe. Mula wong iki aja sok ngleleng. Sing iso nesune wis sampean ta, ha? Sampean arep mbelani karo Begawan Durna, Begawan Durna dilarak karo Petruk. Kula adine ya ora trima. Nyuwun ngapunten nek kula kepaksa kurang ajar karo sampean. Rupak wani, jembar wani. Piye? Mila sing jembar apa sing ciut? Lah nek cara kula nesu nggih, nek cara kula duka. Lah kok Bagong kok sak kepenak wah. Pono kalau orang pono minggat sekarang negara turun ada kerajaan negara kerajaan. Bibiti gegeran saiki tinggal lunga, Gong. Tinggal lunga piye, Pak Sono? Tinggal bali ning Karakadembel. Terus nek bali engko nek senet ra sida dawuh karo si temon. Senet nesu piye? Monggo aku sayang karo senet. Lah nek nganti iki engko sinul mandura nesu tenan duka tenan nggawa nenggala. Ngamuk kowe karo aku diamuk nang nenggala piye?
mikir terus. Lho. Bar maju kok. Wis kebacut kaya ngene, ibarate nyemplung kali. Maju ya terus, mundur ya terus. Luwe becik ndodo. Jempolmu mocot. Hah? Ibarate kaya wong nyemplung kali, maju ya terus, mundur ya terus. Lah terus aku sing arep nandingi. Kowe wani karo Sun Prabu Mandura, sing tak wedeni awane. Tak tekati tak toi pati pokoke adikku kelakon rabi lan ora nak toi pati. Wis ngono. Maju. Aku tak ndelik. Aku nek karo Nenggala wedi tenan aku. Nenggala ki tamake gunung jugruk segoro asak. Piye, rene ya, rene ya. Piye piye piye. Arep genahke aku menak ya. Jare Nenggala ki tamake gunung jugruk segoro asak. Aku duwe kowe. Wah. Duwe wong duwe. Tak tamake gunung jugruk. Segera iso asak. Tenang. Tak tamani pisan ora jugruk pindho. Pokoke kudu jugruk kudu nganti sak jugruke. Kudu gempal. Ala tenan. Eh, Bagong Petro gareng ora minggat kelanten to. Ngopo, mencisil, matanya ngopo? Mata-mataku dewe kok. Ana wong mendelik matanya kok, deleknya mencisil matanya. Arep digamakno ki, Bagonge matanya semene ki. Ora usah mencisili matanya wis gedhe. Lho, wani karo Baladewa, ngopo kowe nesu-nesu? Kowe gelem bali apa ora? Gelem bali apa ora? Saka ora kadembel. Nek aku bali, penak awakmu. Aku wis penak awake, Mas. Kowe gelem bali apa ora? Ora, pokoke bali karo Wendang lara temon wae. Yen ngono kowe wani karo Baladewa. Yen ngono kowe wani karo Baladewa. Kowe wani karo Nata Mandura. Kowe wani karo Nata Mandura iblis diapormu ora ngira karo kidomu. Se. Ora sok kaya ngono kuwi. Nek nyuwara ki sing penak. Hah? Aku rumangsane aku ki wong kere. Aku rumangsane aku wong ora duwe. Nek wong ora duwe wong kere kaya aku ora sok digitok-gitokke. Kowe iki nyawang kowe. Apa nek kowe nesu-nesu ngene iki kowe, kowe menangan dhewe napa? Apa nek kowe nesu-nesu kowe, Bagong wedi karo kowe napa? Bagong tidak pernah takut sama teman-teman. Siapapun. Bagong tidak pernah siapapun. Bagong tidak pernah takut dengan siapapun. Nek bosen iso takon aku. Bagong tidak pernah takut dengan siapapun. Loh, wani ya aku. Apa yang saya takut? Boso Jawa ya. Boso Jawa ya. Kowe kuwi. Aku. Wani ya aku. Sing tak wedeni apamu? Rupa wani jembar wani. Jembar wis biasa. Rupa ya wis biasa. Gelut nanti papan aku wis biasa. Wah, mati tenang kowe. Disini lekarin. Masalahnya apa ini? Masalahnya apa? Ini ada orang jaga ini adine kok di kamplok suka mburi. Kowe iki tuwa apa bocah? Ayo wong tuwa. Bocah semene tenan. Wah, radong. Lah nek wong tuwa ana gegeran kok malah kowe iki surak-surak seneng-seneng karepe. Iso misah apa ora? Kae iki dipisah ora kok didombani. Kowe iki wong tuwa apa bocah pe, Pak? Sabar, sabar, ais. Ojo dipisah,
mudar mbok men. Sewa ini mau kok aku otak ceblas ke cagaan ini sing nyikep aku siapa? Sing nyikep aku harus ngobo aku sing misar ngobo dan wah kalau misal ya misal ini orang di ceblas ke cagaan ini aku naik oglangan kan biaya oglangan ya men negaraku, negaraku, oh gelangan ya men mungsu kok pono kawan demen ora kajen sampean iki lungguh karo pedhae tok mburi kene kene kok ora bunsu tak cegate lungguh mburi kene trogo iki ngapa nang kono kene mburi kene yo sampean ngopo teng mriki ayo mburi kono aku suwe-suwe sengit karo pono pokan pegah aku tenan ayo mburi gak gareng malah mripate melirik kerae oh iya lemakan iya pincange kok pamer eh awang pincang kok gaya demen lima aku keder lah manusia rata tanti polongan gelandang Yai, ojo mbok pisah. Ojo mbok pisah. Anggepe Baladewa kalah karo Bagong, menungso rata tanan. Derajate ceplek, derajate ponokan, ming bature kok ngalahke karo ratu kuwi. Ora ana critane, mikira. Wah, jejekane menungsane. Apa anggepmu aku wedi wae? Hah. Mingkira. Mingkira Yayi Prabu. Yayi Prabu cengelmu mlotrok kuwi. Wis tak ora cengel mlotrok kuwi. Sinuwun Darawati iki nek misuh nek nesu kata-katane apa ya, Bro? Wis ora usah cerewet. Iya, weh. Meneng ora, weh. Meneng ora, weh. Meneng, ora usah. Koko Prabu. Nggih. Kula suwun kanthi sanget Koko Prabu kula aturi sabar. Sabar, sabar, weh. Sabar dodol ayam goreng. Petruk Bagong kuwi gak kanen lunga. Ya kok lunga. Gah. Kaya kata-kata murah jelas ya gong lunga. Lunga, mam. Mungkin apa? Panggresi nyaut-nyaut omong aku tidak nolong. Sampluk iki ponengan. Ku dadak rating. Ya ora, Mas. Sampluk iki kok dadak rating. Kok ora pula tri sabar. Awit. Wonten atur saking anak kula Endang loro temon. Lho. Ana atur apa saka anakmu Endang loro temon? Sinten kemawon badhe dipun ladosi wonten saged ngaturaken inggih menika wujudipun temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalmu ngajengipun kedah dipun beksani wanara seta. Mandhe lanang nitih gajah ngarepe dijogeti kethek. Inggih. Moko gajahe kudu isa tata jalmu. Inggih, mekaten wae Prabu. Ing Sri Baladewa Narpati Twinareswara Kresna Alangkung tresnanira marang Dyah Banon Sinawi. Oh wala yo yen manjang kaya mangkono. Aku tak matur ngersang Kyai Prabu Tridana babakan perkara iki supaya inggal bisa ngaturake rerupa pinanganten kanggo mbaya ngendang loro temon Koko Prabu mugi-mugi kesaget kasembadan. Yo aku njaluk pamit Kresna ngatos-atos Koko Prabu sampun ngantos kados lari alit. Musik
sinuwun menapa kula inggih kedah padhos napa jene gajah ingkang saged tata jalma. Lho, pancene kudu ngono, Narendra kuwi ora kena mban cindhe, mban siladan, kabeh kudu adil. Mekater. Kudu adil, Bagong. Nggih, siap. Nanti ya, Tru. Wombo, angel. Kalih ngarepe mantan lanang sing nitih gajah kudu dijogeti wanara ingkang ngulse putih. Wanara. Bareng kuwi sing sok ngerti basa awi. Wanara ya apa rek? Heeh. Wanara ya apa? Bakso. Ayo gah aku truk gah aku. Wanara kok bakso ora. Nyayam. Du. Tahu guling. Ah, tahu guling apa? Kowe meng panganan terus kok. Aku rong madang iki, Truk. Ya, ya mulane iki om. Sing tok eling-eling basa ula-ulan. Wanara ya apa, Gong? Wanara iki munyo. Oh. Wanara kusika seta. Apa itu? Apa? Wanara kesikut kusika. Ayo sih seneng aja gane nyikut tau ya. Wanara kesik kusik kusika seta. Seta iki putih. Ayo. Kusika iki manuk ya, udu. Wah, ana sesamune. Kusika. Kukila. Kae manuk, nek kusika iki udu manuk. Kusika. Kusika iki warna. Wah, oh, berarti buku gambar iki buku kusika. Buku gambar kok buku kusika. Wes, do bali. Do bali, do matur karo bapakmu, aku wegah. Ngrungokke omonganmu ya, aku wis wegah. Saya perlu dibahas iku siko iki lho. Kuwi artine apa? Ngono adek matur karo bapak, bapak ya ora ngerti artine lar goleki nendi. Ha iya. Kusiko iki bener karo si gareng mau warna utawa werna utawa ules. Ules. Heeh. Ditambani engko ndak malah kena apa-apa nek wetenge ules. Kae mules. Wow, wis ora. Kusiko iki warna utawa tek warna putih. Wo menyerah. Ah iya. Wis ora. Kethek wernane ulese putih ngono wae engko gek matur karo bapak. Ya. Mandeng ora-ora ombo ora rek. Mandeng no. Gocek-gocek ora. Mandeng ora-ora ombo ya, Gong. Ya. Mangkat. Suluki mau langsung iringan nganggo suluk ndak wektu iki ora sumengi. Ya. Sabar Kiten. Sak rawuh sampean kula aturi nyekecakaken anggenipun lenggah. Ya Kakang Semar. Ya Dipol. Lolo Garing Petro Bagong piye kabari? Para matur sanipun bapak. Mbenipun lepat aturipun ing Putra Petruk nyuwun mahapunten. Pun kelampahan kula sowan sinuwun Durawati. Sinuwun Kresna panci kagungan putra angkat enggal nami Endang Loro Temon. Nalika semanten kula suwun badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel nyarengi Begawan Durna nipun badhe ndhaupaken Ndoro Lesmana dadi geger. Dadi rame nggih. Ning disampe utawa dipisah dening sinuwun Prabu Durawati lan paring dawuh. Sinten mawon saged mengku garwa dhateng putra angkatipun Sinuwun Kresna inggih menika Endang Loro Temon wonten saged ngaturaken rubo pepanggil wujudipun siji temanten lanang kudu nitih gajah ing ngembisa tata jalma
sang ajengipun kedadipun beksani wanara ingkang usika seta lesipun putih kedah beksa sang ajenging temanten kakung Pak. Mareka den prayetna samuri reseka balik ong titiyani gondoyani Tresnya Purnomo Sasi gilar-gilaran yang ngalatar milang lintang Bimo Sakti ing dadian jentung Kilora Semar Badranaya datan kantun nggih Bambang Senep midhat atulipun ingkang putra nggih Kilora Petro tanggaping gatiri Sang Arjuna Siga merpeki unggahing Kilora Nayantaka Pangapura Sang Arjuna wis munya ing kamanungsan ora usah dadak ewohaya ing penggalih yen Kakang Semar bisa menggalih kanthi wenik janapa wae wis tanggap lawan apa kang dadi ature Petro gajah iki bisa tata jalma kuwi kadang bayune Kakang Jodipati gajah setu bondo wanara kusika seta ora li kejaba mung Kakang Anoman kendali sodo Kakang ora usah dadak Kakang Semar ketayalan upaya rerubo pinanganten kakung Janaka lan Kakang Mas Jodipati ingkang bakal keduga ngaturake rerubo pinanganten kakung Kakang jane Senet Pak ndara-ndara tanggaping gati golekke rupa panggil Bambang Senet ndaramu ae tutna aja nganti kijenan tole tetya nikanta yen tresna sing langit kelap-kelap katon lur kencanging risang mawe gandrung sabaran katulungukir moyak mayik saking dias baliwur iladan kaget atiku bareng ngono tek prasara ning gose lumangling kene ora palangi kaya adikku tunggal bayu Werkudara wah setu bondo kakangku ya ana apa sowanku ning ngarsamu
Hingga wigati amung kepengin nyuwun tulung karo Setu Bondo. Bisa wong lulusake panjang kaning Semar Badranaya. Ora dikaya ngapa Semar tau tate labu karo Gajah Setu Bondo. Ora gelem ora gelem kowe bakal tak boyong marang Karang Kadempel. Lho, wigatine dadi srah-srahan pinanganten lanang menyang negara Ndorowati supaya kelakon penjangkane anak angkate Semar Badranaya gone dhaup karo putri Ndorowati. Yen aku gelem tegese kowe sing aku tunggal bayu. Nah yen aku ora gelem. Wah. Tinimbang ada aku bali ditukani karo Kakang Semar, luwung boyo eneng kene kowe tak rudo paripeksa wae lah jar. Mubang mangarono katine trane nganggo rapo saptaning gokil loring kanigara sageter kene dunganing kong lirwuwu sing pene panca wah upama tak selak ana tanpa guna yo warku dol aku sagu yen pancen sagu. Ayo tak derek ke sowan menyang Karang Kadempel. Ayo werku Dara Jakaya bocah cilik. Arjuna Ismunya kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsa Raden Bekti kula ya Kakang Anoman ndak tampa tiba sepadha-padha semengko tindakipun wigatosipun diutus dening Kakang Semar kawruhanamu Kakang Anoman. Yen to Kakang Nayantaka dina samengko kagungan putra angkat ya kuwi Bambang Senet ingkang bakal dhaup karo putri Ndorowati putra angkating Koko Prabu Ndwaraka ingkang wangi endang loro temen nanging kabeh mau ora bakal bisa kelakon lamun tanpa pambiyantun ingkang Kang Anoman. Lho sebabipun menapa? Sebab temanten putri nyuwun sak ngareping temanten kakung kudu dipeksani wanara Kusikasita. Weh lakal Nadyan kula menika sampun kladuk yuswa. Kula menika sampun sepuh, kula menika wong tuwa. Upami kula menika joget, upami kula menika mbeksa, mesthi kemawon napas kula sampun boten kiyat. Namung gandheng kula menika kepengin labuh kalian Kakang Semar ingkang sampun wong sawangsul nglabuhi dhateng gesang kula. Monggo, Raden kula dherekaken prapting Karang Kadempel. Madangi jagat tumungup-mungup sak pucaking bukir marebab bang sumirat
keneng sorating surya mekolan gunung gunung ucap kacarito ganjangi carito krisung kamunggel kawi Raden Werkudara wis prapteng karang kadembel Raden Arjuna wis prapto karang kadembel usamapta pepanggil rupa pinanganten kakung saking karang kadembel Sigro Bambang Set Anite Gajah Kiai Setu Bondo sangajenging Gajah Jinogetan dening Wanara Kusika Seta nggih Sang Anoman sakwingkingipun Bambang Set Lurah Semar sak putra Nuragareng Petruk Bagong Datan Kantun pangombyong nggih satra ing Madukara tuwin satra ing Jodipati Raden Werkudara apa putramu angkat nggih kowe lah dalan nyolong pethek atmajaning Semar lah kok dadi kaya dewa asmara ngejawanta ah lha wong niku giri lusi jalmotan kena kirira Werkudara yo ngombyong manten karang kadempel Arjuna inggih dados pangombyong Koko Prabu kowe lah dalan syukur syukur lah terus sapa panjaluk ing pinanganten putri wis bisa kalaksanan ah lha niku enten Gajah sing iso tata jalma niku Gajah Setu Bondo dulure tunggal Bayu Ndara Werkudara putrane Sang Hyang Bathara Bayu Wanara Kusika Seta ingkang bisa tata jalma wah saiman wah udus kowe wong ana manak Saiman. Ah, nggih-nggih Anoman, Anoman. Anoman Wanara Kusika Seta yang artinya kera berwarna putih. Wah. Lah yen ngono cocok kabeh. Alah mesti nipun senet. Wonten dawuh sinun. Anak kowe ndang lara tempon wujude kaya ngene apa kowe trima? Nyatanipun sampun dipun jodohaken dening panguwasaning Dat Kang Purweng Dat mbok menawi menika sampun jodho dhawuh kula. Kados menapa kawontranipun endang loro temon kula nampi kanthi ikhlas lahir lan batin. Temon wonten dhawuh. Bambang Senet wujudane kaya ngene anake Semar, ya mung wong ceplik ya mung drajating panakawan. Tresna menika mboten krana derajat lan pangkat tuwin mboten krana bondo donya. Mbok menawi anggen kula dhawuh kalian tetimbangan kula inggih menika pun Bambang Senet sak mangke saged dumugi ngantos telasing tulis kula lan tulisipun Raden Bambang Senet. Lah yen pancen kaya mengkono Kakang Semar disekseake marang para nalendring padha rawuh. Ah menika langkung rayogi. Kaya wis gambuh kaya wis cunduk penggaling Sang Bambang Senet tuwin endang loro temon nalika semanten kaya wis manunggal tetunggalan dipun tunggalaken dening panguwasaning Dat Kakang Purweng Dat
sigra astanipun Bambang Slamet anyandhak. Astanipun endang loro temun. Para njering mangke gumaregel. Bambang Slamet miwah endang loro temun brol riwe hamara waryan. Kecal wujuding putra putri kekalih tanah sanes kejawi amung Raden Abimanyu tuwin Dewi Siti Sendari. Atau mula aku nemu bocah kok bagus ora jamak. Wela. Aku tadi ndara Angga Walu, Angga Wijaya. Anu Angga Wijaya karo ndara Siti. Heeh. Yo Siwa Semar nyuwun pangapura. Yo Kanjeng Rama kula nyuwun pangapunten. Wolah dalah. Lah kok dadi wis padha adu arep Abimanyu karo Siti Sendari. Petruk kuwi aja nganti tekan kene iki. Rampung ora. Tutuk sekop sirahe. Wis Petruk bon. Lagi arep mlebu kraton tak limpe tak kepruk sekop sirahe kluthak semaput digotong patih sesengkune. Nek dadi masalah lho, Truk. Ben. Anak ratu rada kenthir kok. Rasa kuwatir. Engko nek Kurawa ora trima piye? Engko tak singkirke ning mengko. Nggih. Ya wis pancen kaya mengkono kabeh wis katon gathuk kabeh wis mathuk kabeh wis manuk nunggal. Syukur Abimanyu muga-muga tekan kaken-kaken inen-inen. Kanthi cara mengkene kuwi ngraketake talining tresnamu lawan anakku Siti Sendari Abimanyu. Sohanya keti wontening sasono woro mriki nggih sa perlu nyaosaken sohan nampi wontenipun ringgit pajujal minangka perlampito piling rikalenggan menika sampun badhe kaperluan kula cecering pambiyo woro bebilih saking purwa madya usana pinanggih tata basa saha nilah miwasola buwo ingkang kirang prapsila mugi panjenengan sami kersa ambedah agunge aksomo ingkang kaparingaken dumateng kawula. Monggo kita sarengan tirakan kanthi waosan tamit sarengan tumuntun panjenengan ringgit pajusal minangka pralambang purwakaning acara pagelaran malam sutuk kanthi ira-iran Bagong Bangun Desa. Agrogalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Dumateng Ki Sena Nugroho kersa mandhap panggung saha panjenenganipun bosan.
sing karso tersing karso miwati ning kanyut pung
sira ring Gusti Sidatagung. Sidatagung ing narmata teka tansah Sandi dari kemarin ingrat Prami Duto sinapi ngandingan ulo narbuko iwaran ingkondo kinupit langening bidaya lugur merita dia tepo palupi marsudi teteping darmaing merek kautaman berakan ingkondoli narik nuruting boso dumengkono ngomusu roso yang ninaraso yokaraos ulat dari rohang rosa wandi berhing diri rosa rumongsong rumang sandi lirjal mo milo koco jarweh muskrin akum caing carito lo bejegus gemlar jenonim bakliran yukis jatin hamik sani baklaran ringgit purwo Suryo condrom yang kartiko pinur boku terating kawoso sahari ratri hangi dari bawono purwa tekeng duksino gilir manti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan kang kartu mangkar kuyosin rambun kaya jawab pating kerembia dati padangin kutu-kutu walang atogo bulon wonom yang bulon tuyo dati obrana enten wawi jalan padang terawangan sunari sanggi wangrawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguing jagat petan duk mungup-mungup mungguing haranu gerabang berengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggi bangarko katul semeblak kanan kiri ngabangis mejenar kapar bawan nari sanggi bang basonto dan untuk katun ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuin gunung kinemelan kendanu kasuran Prabantono lengkat lenggut nganti kaya gunung makutho mego tanpa tawis dangusul ing kawula dasih den luar sang upaya buka garap tegal sawai anglur selur tanah pedhote sinambi sesendonan sesindonan mikul garu lugune hanggring raja kayane sawenehna ana pirembagan samarwangi sang ibang arkasa ya dangusa ya inggil katu sunari jagat pus katun melok dengan kiblat papat lor kidul wetan kulon sunari jagat yang bisa merebut yudho rebut ejo rebut kekuung parandiri datan ono yang madani kekuunging padu sunaning peringapus yudho lamun papan pelenggah ini lura bagung risat segone dan lenggah madaning pendapi hanang birawi pun ingkang romo tuwin ingkang kadang sepuh nolo garing tuwin petro bagung dadi aku manguru jeneng pangandika kuwi ora bagong ingin dari kababaring lisan Thank you.
kon lagu neng lekas yuk kita linuting kidung tung kadung kadereng hamomong kemangun manah rahayu tanah kolong ing cacing rojo kamuryanus sunyaruri tuti su jo no sarjono kelu kalulun kala tido didem tandaning dumati handayeng radining karuban rupito Oh.
Ni mangsuk mana? Mangadili nuwe. Ana sasmintan ingsun. Iki kok kaya ning tembalang ta rasane aku ling omah. Teng klonthong. Bapak, piye tole? Sampeyan kok lenggah ngandhap. Aku merajake karo sing kagungan dalem. Gandeng kowe iki sing ndhe omah. Nek ora mbok dawuhi lungguh dhuwur, aku ya urung wani lungguh dhuwur. Aku ki anakmu lho, Pak. Aja duwe pikiran sing kaya ngono. Lungguh nang dhuwur, Pak. Ayo. Bapak lungguh nang dhuwur, Gareng lungguh nang lemah. Ora kaya ngono iki togong sia-sia. Lenggah nginggil, Pak. Lenggah nginggil. Kali kula tak benake mik. Iya. Matur nuwun. Nek wis mbok keparengake dole. Sampun, Bapak, sampun. Wilujeng rawuhipun, Pak. Pangestune anu pamujine anakku lanang slamet tekaku. Mas Gareng wilujeng. Saya tak rada mundur ketutupan bokonge Semar. Slamet tekaku le, cah bagus. Pangestune wong tuwa tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripen dayane ning kasantosan. Mas Petruk wilujeng. Slamet, Gong. Pangestuku tampan ana ya le. Nunika sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Dayane ning kasantosan ampa ana kasantosane lahir batos kula. Ya, ya. Sampun ngantos kejoting penggalih margi dinten iki kula nembe semangat, Pak. Syukur, syukur wong urip iki pancen kudu duwe rasa gumregah ning uripe dhewe. Nggih. Lah saiki malah aku tak takon karo kowe. Kowe kok ngundangi wong tuwa monggo bareng tak cocokke karo Gareng, Gareng ya mbok undangi, Petruk ya mbok undangi. Nyapokane wis Mas. Iki jane arep ana apa tole? Sopo sene Bukes Mas? Sepisan ngerembak perkawis Karang Kadumpel anggenipun badhe keterjang jalan tol, Pak. Wis boleh. Ora, kok nek mah gitu. Gitu? Iya. Alah kuwi wigati, kuwi penting. Mergo niki omah kula entek-entekan iki. Sak pekarangan. Sak omah kena kabeh. Terus miturut kowe piye le? Lho, aku sebagai warga negara sing apik, Reng. Pancen kuwi digo kebutuhan negara, tak ikhlaske, ora masalah. Ora masalah. Waton ijole cucuk. Ah iya. Bapak. Ngono lho. Dadi ya ora ngrugekke masyarakat, negarane ya iso mbangun negara kanthi apik. Masyarakate ora dirugekke, negara iso mbangun dalan sing apik tur ya kuwi digo kebutuhan umum. Ngerti to, Truk? Heeh. Mula aku ora apa-apa. Ora kaya Gareng mung kena sithik wae cangkeme cerewet. Ayo karep kuwi padha karo nggonamu. Kabeh iki bakale padha, ora usah kuwatir. Kabeh iki bakale padha. Mula kudu sing ikhlas lahir batin. Ngene Bapak keneng ora, Pak? Nggon aku ora. Wis ora apa-apa, sing ora keneng ya wis ora apa-apa. Sing kena ya kudu ikhlas lahir lan batine. Iya. Sembarang. Lah sing nomor loro? Sing nomor loro iki aku arep ngejak Bapak. Piye? Piknik apa piye? Piknik dengkulmu melacat. Karo wong tuwa res ngonekke dengkulmu melacat. Piknik kok dipeng-pengke. Wong ki nek piknik ki nek wis cukup samu barange. Ora sok di apa? Diselak-selakke piknik. Nek omah wis cukup, kabeh-kabeh wis cukup. Kuwi lagi piknik, piknik kok. Piknik kok piknik. Ini kok di penting kayak piye? Ya wis saiki areng nembu apa, Gong? Aku jane nek jalu ilakon ini asline susah lho, Truk. Lakon kok Bagong bangun desa iki amergane kowe sing gawe kok ya.
tok gawe terus mlebu streaming. Ayo wis kabeh padha ngerti nek Bagong bangun desa ana lakon Bagong bangun desa. Ya wis lah ora apa-apa sing penting uang masuk. Ayo. Nek ora terus ayo ning ora terus uang masuk ngementingke uang masuk ya apa-apa karepe arep ditandangi. Menungso iki ora ana mareme. Nek ya kudu nganggo hitungan nganggo dikarang sing apik. Iki wis tak karang sing apik iki. Terus sirmu karepmu. Aku malah tadi sebut kae. Aku pengen bangun desa, Pak. Hei, ah, ngandel ora rak malah bengok ta. Ah, kuwi apik to le. Kuwi becik. Bangun desa kuwi apik. Lah sirmu sing arep tok bangun apa? Apa papan pangibadah? Apa papan-papan kanggo pertemuaning para warga? Apa papan kanggo ngolah raga supaya duwe awak sing waras? Apa papan liyane? Kabeh, Pak. Kabeh. Tegese kuwi arep bangun papan-papan sing apik tumraping desa kene. Ora. Aku arep kaya bapak. Kaya aku piye? Aku arep mbak nek ngono de dusunku, desaku kuwi wis apik, Pak. Wis rukun, wis tentrem. Wis manunggal. Sing sepuh karo sing enom ya manunggal. Sing enom karo sing ngajani karo sing sepuh ngregani karo jalan pikirane sing enom. Lah apik kuwi. Tegese antaraning wong tua karo nom-noman iki saiki wis manunggal. Mergo kadang kala sok ana cungkrah sithik bab perkara bocah wingi sore ngertimu apa? Ha ta. Kowe arep pinter njero langit kalah pengalaman karo sing tua. Ha iki jane tembung kaya ngene iki wis mulai disingkiri aja sok diunekke. Nuwun sewu ngregani kepinterane cah enom. Ning cah enom ngreganono pengalamane wong tuwa. Nek pengalaman karo kepinteran didadekke siji, kuwi bakale apik. Ning nek mlaku dhewe-dhewe, pengalaman tanpa kepinteran ya ora ana apa-apane. Kepinteran tanpa pengalaman ya ora ana apa-apane. Mula desaku kuwi wis manunggal. Saploe aku dadi dukuh lho, Pak. Arep aku dukuh petuk. Neng nek tumrap kanggo kebutuhan ning masyarakat aku ki nomor siji, Pak. Sripah, aku ora tau ora ketok. Ada mesti teko terus. Mergo kuwi wargaku sing nandang kapitunan. Iya apik. Kumpulan warga, aku mesti ketok. Gotong royong. Apa? Gotong royong. Gotong royong kok gotong royong. Gotong royong aku mesti ketok. Ngepiake para warga ora mung ngepiak ketok. Ning aku mesti ketok. Ayo kuwi apik lek. Wis. Genduren rong duntange aku wis menyang. Ngerti kono ketok iki engko ana gender, aku mangkat sike, aca sregep kok. Iya. Ayo apik-apik. Dukoe. Ayo. Mangsane. Nomor 1 ne. Aku wong nomor 1 jeneng pedukuan e. Iya ya. Kuwi apik kuwi. Terus nek ana dusunku ki mbutuhke pembiayaan apa ta apa sing wajib disumbang karo desa karo kecamatan, aku gawe proposal. Waduh, ayo apik kuwi. Tak unggahke nang desa. Kaya wingi nggon aku ki bar wayangan lho, Pak. Sumbang karo Pak Lurah 11 juta. Waduh. Lumayan iki nggo konsumsi. Ha iya. Tukoke ndok separo-separo sebati. Ha iya. Nah, iki kahanan kaya ngene iki arta luwe apik ke, Pak? Arta luwe becik ke. Maksudnya arta luwe ke tinimbang sing wis kelakon. Aku arep pengen bangun desaku kanthi apik, kanthi becik. Lah terus niatmu nekake wong tuwa kaya aku, kaya Garing karo Petruk iki ngopo? Aku wis krasa nek kuwi. Mesthi njaluk sumbangan. Wis ketok anggere raine mlumpuk ana ae wis. Siap-siap truk. Ayo. Aja kadok ati kajron penampa. Aja duwe panyakra bawa sing apik, sing elek. Reng, truk. Bapak, sampean tak rawuhke mrene iki ora tak suwuni sumbangan sepeser pun. Apa mbok anggap Bagong ki wong tipis ah. Aku nek mung bangun dusun kowe ora arep sambat karo kowe-kowe kuwi. Wong nyatane dusunmu karo dusunku ya apik dusunku kok. Ah tak tentrem dusunku.
Mene gareng kuwi dusune, sanggon-gon canom-nom, dadi glimpang nyanding botol. Ora tau dadi elekke. Ngerusak kuwi jenenge. Kuwi ngerusak morale bocah nom. Monggo canom kuwi asine nek sadar, dheweke iki minangka dadi cagak tuwaing negara. Sing sepo-sep apa iki? Lindu apa ya? Oh sinoman do ngedum. Ameh mlaku kok do dindlok-dloke. Ngeget-get wong nyang. Sama-sama dilalake ora. Ngono, cagak tuwaing negara. Mula kepinteran ing canom kuwi dibutuhke tumrap negara. Ha iya. Nek nek wis do dirusak kanggo cara kaya mengkono kuwi ngrusak awake dhewe, kuwi padha karo awake nyemplung ke awake dhewe ning jurange kasangsaran. Luwe-luwe nek kecanduan apa truk kae truk. Ha apa? Sing tok kakek aku lho cilik-cilik malah mendem. Aku ora tau ngekeki apa-apa ya. Iku senengane ngarani wong sak penake dhewe. Tau tak ombe iso nglire lho. Ha ora bae aku ora tau ngekeki kok. Apa Pak narkoba. Narkoba kuwi elek tenan kuwi. Pil kuwi sing marahi bunuh diri. Sekali mencoba kamu akan binasa. Ngono tembunge. Nyoba-nyoba nek wis ketagihan wis ora iso ilang. Kuwi ora iso mari lho Pak ngono kuwi. Iso. Heeh bener. Heeh. Ora iso mari. Arep muni mari kae mesti sing nganggo wis terpercaya ora. Monggo negarane awake dhewe iki lagi digencarke membasmi kaya ngono. Neng aku sok ora matuk, aku sok ora cocok. Gencarke nggo basmi kaya ngono sing dicekeli kok ming sing do nggunake. Neng ngoknum-moknum sing isih seneng disogok. Kok ora do dicekeli, kok ora do disingkirke. Betul. Aku setuju, Pak. Kuwi suarane rakyat lho. Bener nek nanggap dalang kok dalang anti narkoba. Sopo? Ha iki? Seno Tudrak. Lho. Seno Tudrak. Kae ora Seno, kowe iki jenenge kudu Seno, jenenge diganti Bambang. Ketoke ora niat nanggap aku ketoke ya Dur. Iya. Sing dipikir-pikir ketoke liyane aku ning kebacut ngundang aku ning ora apa-apa ditandangi lah. Ya iya. Ora apa-apa. Ngono. Ngono lho. Ha ta? Nyekel ya ora meng oknume sing tumindak elek, sing tumindak narkoba ora meng padha sing padha nganggo. Ora kok perkara aku melindungi lho, Ning. Ana, Pak. Oknum, aku ngandake oknum ora kabeh. Ana aparat negara sing isih gelem nampa sogokan. Nyekel bandar karo bandar disogok culke meneh. Ana oknum pradata hukum sing isih gelem mangan sogokan. Ora ngetok palu dihukum sing oke sogok. Hukumane mung 2 sasi 3 sasi bandare gleleng meneh. Kok ngono kok arep rampung iki cara esuk ka bandar rampung. Heeh, ngono ne. Iya. Mula nggone aku iki, Pak. Arep aku duka. Ning apa jeneng iki? Apa terus? Aung. Kowe iki anggere omong mesti kata-katane mesti radong. Statement, statement, statement apa? Ora sanggup basa angel. Struktur. Nah. Struktur. Ah, struktur. Struktur organisasi pedukuhan ngene iki tak pilih wong-wong sing jujur. Kira-kira wong-wong sing ora jujur saandaku wak pecat. Ape, kuwi apik kok. Ngerti aku, anggere ana masyarakat sing njaluk tanda tangan nggo gawe KTP, dijaluki duit ak tempiling. Nek ora gelem maruk karo aku. Piye kuwi? Kuwi kepiye kuwi kaya ngono kuwi? Oh, dirungokke ape-ape kok ngeceh. Pak. Sing kan dirembug ya, Pak. Dicupet semene le padha ngudho rasa ati. Heeh. Apa nggonamu iki sumure asat apa go? Hah? Apa nggonamu sumur bapak teko gareng teko aku teko kok tanpa ana apa-apa sing metu. Ngene truk tembunge nek ketemu sedulur ki wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ha ya modar tenan kok ya. Istilah kaya ngono kok dinggo. Dadi meng ngomong-ngomongan nganti asat idune. Engko gampang kok tak akon bojoku. Bojoku ki mah lunga ya, Pak. Nendi? Mbah. Bar tak unekke minggat kono. Ono lunga to.
wong kon minggat kok ora lunga iki piye? Ngono. Ah, saiki ngrembug perkara lelakon sing wis tak lakoni ya, Pak. Iya. Aku dhek malam Jumat kae prihatin, Pak. Eh. Prihatin? Heeh. Kowe iki bocah ora tau prihatin kok nglakoni prihatin. Malam Jumat kliwon. Heeh. Aku sedina Kamis sawan iki wis ora mangan apa-apa kejaba ming panganan. Ha iya. Ora mangan apa-apa kok kejaba panganan iki. Maksudnya sing mangan-mangan ringan lho, Rek. Ha iya. Sedina dek aku terus sore arep maghrib wae adus kramas aku. Heeh. Terus maghriban. Weh. Bar kuwi terus maem bengi karo bojoku. Ha iya. Waduh. Saiki nek mangan bengi bareng apa? Bareng ning dhewe-dhewe aku nek karo dhewe ning mburi. Oh, lek juga bareng. Oh iya ta. Mergane bojoku ki nek mamah, maem ki suwe tro. Oh, ah untune pasangan. Bojoke nek omong ra untune goyang ta. Anggere omong kok kaya coplok-coplok. Mula nek mamah sego suwene ra jamak-jamak. Mamah ngiwa rung lembut, mamah nengen rung lembut, mamah ngiwa rung lembut. Ndentane dombene. Aku jijik. Oh. Mm-mm. Terus aku terus lunga golek sendang. Weh. Adus nang sendang. Jam 12 bengi, plung, adem banget. Aku terus ndekem nang pojokan tok sing nang isor wit ringin. Dul desa ana ngadem bae lho, Pak. Iya, iya. Sing ngendi? Sing sendang sing isor wit. Heeh, kae lho, Pak. Kae saluran pembuangan air limbah. Wah, mula kok kecingnya ra jamak-jamak. Udu sendal ta, Pak? Udu. Wis kebacut ora apa-apa. Nang kono aku meneng wae karo wiridan aku. Mbek. Jroning aku ngageke asmaning Gusti dumadakan tanpa kenyono-nyono iki. Terus tiba-tiba iki wong iki dadi sepi banget. Ora ana swara jangkrik, ora ana swara lawang, walang. Ora ana swara apa-apa. Kupingku suarane mak nging ngono kae to, Pak. Terus tiba-tiba ana swara. Bagong, aja kaget. Ulun sing teko. Mbok muni ulun ngono. Heeh. Wis tepung karo ulun apa? Maksude piye? Aku iki muni ulun sing teko. Kok gak tepungamu? Sapa ya? Ulun sapa jenenge? Kuwi nek nyebut ulun kuwi biasane dewa. Oh, ulun Kang Prapto, Bagong. Aja kaget nanging ulun mung kirim rekaman swara iki. Mangan jenenge.